Piyo. Mangkat bengi balik isuk. Pak, njaluk duit. Kowe iki kok ndi lho, gak balik ki? Lah ya dolan to ini. Dolan ning endi? Balik isuk ki, mangkat telu bengi. Nggone mbok rondo. Hah? Sapa? Hah? Ngene sapa? Nggone anu kono. Hah? Nggone anu Agus. Aku ora Pak, tak omongi. Ki entang cepetan. Ngopo to? Cepetan, tak omongi. Omongi piye to? Cepetan dong. Ngantuk aku. Kok iso nggone Agus ngene anu rondo. Sopo to kono ki? Piye to iki? Ngaku ora kowe? Kene tak jagong kene. Melek matane iki, melek matane. Melek kowe kan bengi kon ndi? Ngene Agus. Ngapa ngomongnya rondo? Saiki Agus sing bener sing ndi sih? Lah apa aku kurang memuaskan kok iso ngene rondo? Agus, kapan aku ngomong rondo? Wis ora sabar aku nek ngene iki. Skendang kene. Ngopo to, Nik? Nik, Ngaku ora kowe? Pak. ngopo to jane, Nik? Ngaku wae. Wong endi kuwi rondone? Rondo sopo to? Lah, aku lu gak nggone rondo. Kowe mau kan kowe apa? Tak tekoni mau. Kok nggone rondo. Rondo ndi arahe? Ngalor apa ngidul kono? Aku ki nggone Agus lho, Nik. Agus. Iya. Mulai Agus kok balik isuk. Ngaku ora kowe, ha? Iya, ada nih, ada. Aku apa? Iya ya ora. Aku Gek kowe turu jaba lho. Ngapa enggak turu ning kamar? Cuma Ora marani aku ngeloni. Heh? ada. Heh? Ngaku. Iya, iya. Heh? Oh, Rondo ndi? Heh? Hah? Rondo ndi? ada. Rondo ndi? Hah? Rondo kidul kono kae. Sapa? Hah? Ada nih. Pecah lho. Ada nih. Ora kowe. Gendang. Ya rondo kidul. Sapa? Yu anu anaknya Yu Party. Sapa anake party? Heh? Ngaku ora gendang? Kuwi. Sularti. Colne iki lho, lara ndok kuwi piye ucul iki.